Alhamdulillah guys, sore-sore dapat rezeki. Apa dek? Dim Sam. Pemberian dari Mas Lali Mantan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitoke nganggo waten seller, waten wis seller weter. Lah mbah ilat tuwek iki wis dianggep Nurdin. Bilang apa sama Mas Arif? Makasih, Mas. Kesukaanku Mas, ngono. Nek turunan. Randu lah. Poh ya kok ngrandu wong mang mobile ora enak, Dik. Nek ra kok ngrandu ndra kok menden. Iki njaluk ora ya? Gak. Aduh, dijajal sih. Alah arek aku bareng mangan. Dijual-jual. Ibu ki mari ya ora seneng ben ya pangan kowe dhewe kono. Ini kira bagi kamu. Aku nek panganan sing aneh-aneh niki kok. Lah, ning ilatem cocok. Ilat kuwe sambel cocoke. Cocok itu. Lah, yo iki yo ya. Gak level. Singkong godhog. Senengane iki. Roti desa yo kuwi. Ora pengaruh. Bahan kimia. Makanan sehat ya singkong rebus kuwi. Pak Su masukan guys, bar jeluk kerukan dulure wedok. Soale jempolane dhewe sing kanan iki gak kena nggo menek. Dadine kaya jarem. Dinggo ungkik kaya sing sitoke nggo ngene ngono ki gak kena. Dadi nggo menek ki angel. Makasih ya Mas. Diparingi rezeki terus menerus sing dhuwit, sing jajan, sing sego goreng, besore Pak melok mangan sego goreng ning ngono. Jatah terus aku tak dungokno ke omah guys. Bayani sana. Ngono ki nek karek saiki iki ya diisi. Lha ngono ki ora butuh ngombe neng. Kok nek buka kulkas kotong kabeh. Lah dek randungu. Yo. Duwe kuping jare randungu ya, Din. Oh, padu munyuk-munyuk ya pe melok marani sego goreng iki kok. Jujune nek tuku rek dilepi ngono ki. Pokoke selalu dilepi guys, maksudnya diluwehi. Ben jagani nek gek ngutang aku pas rono apa Pak Surono. Nek Dinda sih ra tau. Rono ki nek ra ambek bokong mboke ngono. Sore-sore ke lho, bar magrib ke lho. Magrib guys, kok dilanjut ya. Minta sama kakak dang. Minta sama kakak. Bisa enggak? Dek mau kan ditumbasno es krim Pak D 2. Kakak gak diparingi ya, Dek. Ya apa ki? Diblok ya apa, Kak? Wortel, Dek, mboten pedes. Nek wortel mboten pedes. Kasih sing tengah, Kak. Masuk pedesen. Nih nganu apa sem? Masuk pedesen ya, Nduk? Pedes enggak? Mangga mbok tumbasno es krim yo ya. Lah kuwi es krime loro ki langsung sak dekan ki entek ngono. Samdang ngene ngakoni. Mak, Pak Debel lah, Mak, ngono. Mbok kono apa? Tumbas es nel. Iya, tumbas es. Aku ki kurangan ya, Mak. Pak D kon ngebel. Kalau nanyun. Hak, Kak. Adik hak, Kak. Tenanan pora. Enggak pedes. Oh, gak jajal sih ah. Ya kok hak apa? Hak piye maksudnya? Ini, salah ini. Hak piye? Gak gitu. Gak boleh marah-marah. Lah nek pedes iki gak usah minta. Wong kok emosi ya, Cah. Wedi iki lho, family online ngantek wedi ya mbek Iza iki. Kerenge kok koyo ngono.
Kono. Nggih, Piye? tumbas es krim nah. Kalau ditekoki Pak D, tumbasno es krim neh. Nek neh yo omong bilang mbek Pak D kae. Bilang karo Pak D. Ya. Nek tumbas nanti sok. Dek, kemang tumbas ning gone Mbak Ranti ini ya. Kotor tangannya aja ngono. Dijine. Dek, tumbas ngene Mbak Ranti ini apa ngene sapa mau? Es krimnya tumbas ngene sapa? Pas ini ngono. Kuwi pedesen mbok dulang apa ya Kak Kumas, Kak? Oh. Pedesen iki tak kena sambel ngono iki. Ora ber ngono. Ya ber. Alah yo. Nek ana wong mami ya kae, Dik. Oke guys, videonya dilanjut siang hari ya guys ya. Iki dhisik iki mumpung ning omah. Ceritane ngene guys. Dhisik kan jam 9 iki wis tidur. Jam 9 pagi iki wis turu guys aku. Sampai jam setengah 2. Walalah, merdeka pol. Wis tak penak-penakno pokoke ora nek sing ganggu, ora nek sing nyeluk-nyeluki. Dek Isa yo mbumbu. Dadi niki terus tangi turu ki tak delok kok lho setengah 2. Terus tangi turu adus terus salat bar salat gawe mie sak ember. Cangkeme blangkemen guys. Dek Dindal mau masak kangkung. Dhisik rontok yo awang-awangan mam masak kangkung lho. Masak kangkung. Terus sambel terong iki iwak asin. Ya nek kok gak tak flash ya guys. Anak wedok iki masak, sing masak iki Dek Dinda guys. Pokoknya masak terus wong iki. Kan libur 1 minggu. Iki iwak asin, terus apa gereh balur tak campur. Terus iki sambel terong. Dhisik iki rada males awang-awangan mam sego. Dadine pengene mam mie. Gawe mie sak timbo lho. Sak ember. Hah? Apa ya? Derek ora iki. Apa wis payu wong wis ro. Dek cek kuru ya, Pak. Sini nek ninggalan. Kemronggo. Lah wis gak bengak-bengok Kok batinku lho dek anggek metu anggek 10 menit kok wis gawe story sapi nendi. Batinku. Kon matokno jambal pangan. Nek Nek klebu. nganu. Lah engko nganu kon golekno sekolahane Dinda. Korban. Halah prei gak korban. Waduh. Engko rak besi-besi. Ayo Pak De tumbas es krim. Ndek esuk-esuk wis Mama, ayo tumbas susu. Ngake tangi nduk omah. Nggak tangi. Mas sama enek nganu Mas. Enek toprak. Aku ya beneran iki sa. Barungan. Turu rambut obrak ki jan beneran aku. Kowe gak delok barungan gitu. Kakak untuk bugis 2 mang. Ning delok barungan. Kakak. Enek toprak bareng. Dek Dinda ki anu Desa Nggoito sedekah bumi terus kancane do ngundang. Mulih ki tak peseni guys. Engko nganu ya nduk gawakno bugis. Digawakno loro. Pangan bakso siji, tak pam siji. Mali. Jenenge iki Mali. Moli. Iya. Waduh. Gak pareng didemek lho, gak pareng didemek. Senengane dimuk-muk ngono ulune terus katut kabeh. Ki anake sapa? Ki anake sapa jenenge? Rek njaluk jajan iki anake sapa? Anake Pur apa anake sapa? Apa anake Mama? Lho. Apa anake Pak D? Anake Om Joko kuwi. Iya. Dak. Rambutnya dipotong molet lho. Ayo Mak, ayo. Nah mantuk. Anake sapa?
Udele glodhe mbok. Anak sapa? Kudu nanti digolek iki. Ndelik udah ditinggal yel-yel senam malah. Lha lah apa nek ndep pipis ning warunge Bu Si iki. Ape apa? Apa nyuwun jajan. Lah ngantek digowo tikus ndra. Digolek ibuke nang walah. Pak Dene ndi yang iso ilang ndelik ning warung ora LPG. Ape apa nduwangsa nang pojokan kuwi. Aja ngene gak ora. Dek isa nyuwun mie mboten. Nyuwun mie kae ta nyuwun. Wedhes e. Wedhes doyan. Ya. Arep tilik pari, guys. Niliki pari sing sawah nggone Mbah Jamir wae. Sing gandenge Mbah Po. Ket mulai tandur sampai selapan sesuk ya, Mas. Selapane sesuk apa saiki? Selapane sesuk. Angge arep tak tilik iki, guys. Mumpung ning omah yo gabut. Di sekolahan sepi. Wis sing panen sapa, Mbah? Sing panen sapa? Dewe kanoi. Wis bar. Panen, iki panen. Aduh, panasnya. Padahal 3:30 lho panasnya kok koyo ngene. Kira pengen gue obat. Terus Ndi, Mas? Alhamdulillah. Wis tekan nggon, guys. Sak menit. Do jebrol sing tandur dhisik, guys. Mulai do jebrol. Iki sing ngene wong-wong ngene iki ta. Iki keterak apa ya Mas jenenge ngene iki? Selundep. Wis gak enek harapan sama sekali, guys iki. Wis pokoknya jatah ora panen ngono ae. Terak abang-abang. Yo nengen kabeh iki. Ngene Mbah Pomo barang ya ngono. Ngene Mbah Pomo iki ya harapan ora panen. Maune di nggo perang tikus, angger sore dikemit, Terus saiki wis pegel wong yo piye meneh parine wis kaya ngene jebak. Teterak omo yo Mas iki yo. Maksudnya iki wis gagal panen ngono kae lah. sing gone Mbah Pomo. Lah iki ngene Mbah Pomo iki. Mulai kok kene iki sampai tekan ono muga-muga sing nggone Mbah Jamir wae iki sing tak garap iki muga-muga selamat ya guys, aman. Engko sampai tekan panen. Ora nek omone sing dijaluk ki yo ngono ya guys. Dongane muga-muga kena nggo mambah Jais, kena nggo anak-anake Mbah Jami, putune Mbah Jami. Gune Pak Sugi apik guys tandur iki. Maksud
iki yo ijo kan hitungane ya tandur iki mburi dhewe nggone Mbah Jam iki. Tapi yo timbangane nggone kancane lho guys ngene iki tangga sawah ngerti dibal-bal tikus koyo ngene. Tur rupane lah kuwi yo njebak abang. Pokoknya wis gak enek harapan sama sekali lah. Intine ya wis ora gelem jebrol terus ini iki. Lah iki sing nggone Mbah Jami. Muga-muga ya Mbah selamat sampai panen. Jane yo ijune iki yo apik guys, bener iki tandur nguri tapi yo iso padha karo batore malah sing dhisik-dhisik iki malah diungkuli dhuwure. Alhamdulillah selamat sampai panen ya Mbok Sri. Tikuse padha nyingkreh sawentara. Muga iki ngunduh dhisik. Anu Mbok lenge mbok kei obat meng. Ndi enak sing wis mati. Oh alah iya. Iya guys iki lho. Nah, mati siji iki lho. Ngeringkuk. Nah iki nang kok ngene dibal-bal kok ngene. Pokoknya yes muga-muga aman sampai panen. Jane iki walah nek nite anakane yo walah yo sak tekem sukete disemproti Pak suwe yo ilang guys. Ya yo iki pinggire kelar entek ngene kok. Kepro tikus iki anggek pertama garap yo sukete gerinting iki jan ra umum. Aja di semproti obat terus numbuh dadi tandur mbuh ora guys. Muga yo selamat jalukane iki ngono. Mbok yo padha nyingkrah sik omone. Sing ning kono. Lagi ngene papan ijo yo jebrol. Heh? Iki lah. Tapi ngene bajimen apik ya Mas gitu. Sing nguri yo. Lagi tipake pitik yo iso mlebu yo. Sing kene sukete kok yaki ya Mas sing pojok iki. Gak tau mambu banyu kene. Apuke orang aku juga. Lah ya ora mbok kei neh. Dek gak iso liwat kono. Iso rambut tadi. Ya lek saiki tok iki kurang abu. Kurang abuk iya terus pinggir diyak-yak. Pitik barang kuwi lho. Diyak-yak pitik. Tikus apa sih? Ora Mas, nek ya beneran nek tikuse, tapi iki koyo slundep. Iki kan nguntrengi kok poke, kok ngisor. Akare lah wis mati, mbok kon jebrol ya angel angger muni abang-abang. Obatan ya angel mungkin nglaras modele kok. Nglaras. Iki rak yo gek nek tikuse to, wong yo aman ngene, tapi yo nglaras. Angel. Anu galengan kita apa semprot ya Mas? Galengan iki lho. Bayeme iki lho apik-apik jane. Tapi aku wedi nek disemprot. Enggak semprot. Anak-ane sak tuwekem sak tekem ya Bapak. Kok ngono lah ben. Kumpul yo. Ono mati ning iki. Wis bar mbok ubengi mbok plung-plungi ngono. Sepake licik nih kae. Panas guys. Jam 4 tapi kok panas kok ini. Pesen nek sebetulnya. Ayo ora ketang mbuh mbok
Gladhuki nek esuk awan sore. Sukete grinting yo ijek ya Mas, cok loro lah yo ijek ya. Iki sok 3 iki nek cara gak digarap Fitrine diweki jagung-jagung. Kerakalno. Paling Fitri yo ora. Iya wis sudah kok. Ayo. Yo ora garap ngono lho maksudnya guys, dia anak cilik. Ora iso garap sawah ki yo modal Maksudnya biar kena untuk pangan. dan kena. Bajais ngono lho. Lah iya. Andure yo kondang kok ijo kok. Selapan sesuk ku le. Sing nggone Mbah Pomo ya koyo ngene kok. Mbah Pomo ki wis ora nek harapan iki lah wis koyo ngene. Lho iki cilikane apik lho Mbah Pomo ki. Tantun yang mandi sini. Ayo. Apa Mas? Mbone samsilah apik yo. Ki tak tanduri kae. Misal gedang kayak blok 4 kae. Mbah. Iya. Apa ndek tunggu mpret. Nunggu dimpret paling. Ayo iki sing nggone Mbah Pomo koyo ngene iki lho. Wis gak diopeni guys iki. Soale cara menawa ya diopeni koyo ngopo ya ora gelem jebrol. Jane ora iya, Mas. Ora, ya jenise wis kok ngisor ki ngene Mas. Jebut teh ora nganune ngono. Lah iya. Jane ora tikus sih. Yo ngono gan kok diuntrengi kok ngisor ki cara kok enek ulere ning jero ki. Kayak dengkek, sundep. Kok selundep ngono kuwi. Kresek. Wis ra iso jebrol nek iki wis gak mungkin jebrol wis gak mungkin. Wis ra mungkin dadi pari. Iki waras wong tak sempreti terus. Ayo Pak sih wah, pokoknya nek ngopeni tanduran ki ra main-main, guys. Obat ki wis 1 juta entek. Obat tok ki. 3 nggon. Mbok anyar nggone dhisih dhewe terus kene terus karo guritan. Karo ngri omah kuwi. Jutaan pokoknya obate, tapi ngono ki mang gang 3 dina 4 dina nyemprot. Sekirane walang sangete akeh semprot obat daun sing obat apa iki. Itu jane iki benane jutaan. Ngene lah kok benek iso jebrol iso normal. Selapan tandur ki anggere wis 8 ngono wis karek ngenteni selapan kas, karek ngenteni punjulane wis. Mundoh ya, guys. Daripada kiwa tengene iki wis cerewet gagal panen kabeh. Iki karek ngene dhisih dhewe iki seromono sing karek sing ngene iki garapane Mbak Jami tok muga-muga selamat. Kidule kae yo ngono ya Mas. Kidule pas ngene sapa? Ngene Mbah Rasemen oh. Pindah guys. Pindah ngene dhisik dhewe, awake dhisik dhewe mbok anyar. Nek ngene dhewe 28 luwih ya Mas. Hah? Selapan. Sing di kene tak masuk ku ngene 28. Kayak apa anu selosopon 8 luwih. Iring-iring kae gak ya wis meh 8 setengah ya Mas wis. Wis 8 setengah. Jebol kok ngene sampe dhuwure malah. Kok enek nganu sing jebrocok kok. Yes, alhamdulillah. Kene malah tawur kali ini, guys. Tawur. Kesaudel. Aku ke tandur. Ya kayak iki. Deloke pas kan beriring-iring aja, Mas. Beriring-iring mampir.
Delok. Malah sakmene dhuwure. Alhamdulillah. Berarti banyu ndek bengi apa ndek bengi? Telone meledak-meledak koyo ngene. Wis do pating perendeh lho guys. Sekarek brolo iki. Kok yo gak nang entuk udan neh ya Mas. Nah sakmene dhuwure ya Gusti. Mbok Sri, tak kudang ya Mbok Sri. Muga-muga selamat sampai panen. Aman. Panene muga-muga entuk akeh. Dan Ayo. Tak suwepilkan guys, wis pating perendeh kok ngene iki. Lho, pating bedodong kok ngene. Wis karek brole iki. 8,5. Walah, krokote mbok jobuti Mas. Krokot. ini tiba aja kalau nek kabeh mangan. Cek anu krokote tak rambanane. Endi? Kuwi nek krokot klo-klo menir. Endi lah. Iki ngarepe mak krokot ya Mas ya. Klik. Ngokot piro? Engko sak mengulo nak yo. Tapi tanganku tak nggo nyeplak yo loro. Bentang sih. Mang ning kono mang nek bayi apik-apik jane. Lah tak sibuk yo ora nek. Bentang. Ning kono mang nek ning sak wajah bayi. Apik-apik. Kok ndek sak tulisan. Ini tak nggo ngewek bulan. Ya apa Mas? Wis kerai ya? Iya. Jarak kita beri ngomong apa tukulan iki? Tukulan. Kerai apa gambas? Belum kene sorgaleng kok. Jane berarti banyu wong aku yo ning kene ndi. Jenenge sawah andan-andan. Bayeme kok ya ora enak ya, akeh sing nggone Mbah Jami. Lah kok yang bar di Semprot mikirku. tiak bayemu, Mak. Di. Bayam sapi iki sedep ya, diklo mener-mener iki. Kula nek menawa enak. Krokot kok kayak pakan jangkrik. Kok pelecehan ya guys iki ngono Pakan jangkrik. Manfaate iki akeh Mas iki. Nek sampur anak ning kota ning regane iki lho larang. Ya di banyu deh kono ndik iki. Kene rasa tuku kok. Andunge koyo ngono iki. Iya semoga kok ngono. Nek ora kirimi Lho guys, iki sipil guys. Sipil iki boke ning kene wah. Kirimi kon dhuwur iya. Iya. Di banyune aire metu kene. Rimbet lho, Mak. Wis selapan 2 minggu ya. 8,5 lah. Kalong. Iya kayak kalong ngono kok.
Jebret iki guys. Sampai teko ratan kae. Gimana iya, Mak? Krokot. Besok dicampur godhong telo. Oh iya ki apik no. Kelo menir, godhong telo, banyune sithik-sithik. Sambelno mantap wis. Lagi menu gitu wis. Yo guys, gak usah susah-susah golek sayurane ngono kok sawah entuk sak mene wis alhamdulillah. Tutup pisan Mak, wis durasine wis banget akeh iki. Wis, tutup aja guys. Wis ngono nggih kontene sesuk dilanjut neh guys. Matur suwun sangat kagem family online semuanya nggih dimanapun panjenengan berada. Sehat-sehat selalu, panjang umur, dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusane ya guys. Muga-muga usahane sukses, rezekine melimpah ruah, mengalir terus seperti air zam-zam. Parine dadi. Ya donga dinonga ya guys, muga-muga desa iki parine sampean apa sampai panen iki selamat untuk panenan akeh. Amin amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah tak ngelanjutno ramban guys, golek tunggal iki ya.